lajeng mriki Ndara. Jok ya, Nduk. Lah iya ta. Ora mapake bendarane kok ya malah. Durung-durung wis lerwa gaweane. Lanji Ndara. Mau bayaran tok niku. Oh, Sak. Ya wes. Oh, nggih, monggo nderekaken, Pak. Niku bapak kula. Nuwun sewu. Nggih. Ringanane dadi dudu kuwi lho, Sek. Lah, lah kula niku anake yang mana ya? Oh, kok bapakmu ora mung siji loro kok. Mriki enten. Tambah rono enten, gabus enten, juwono enten. Pati jeporon demak enten sedaya. Oh, kok di bapak kok Nggih. pirang-pirang. Lah kula niku anak urunan. Tegese urunan rumati, Ndara. Oh, no. Nggih. Sek, Kados pundi, piye Ndara? pakaryanmu kok wis galangan sukan koyo ngene kuwi? Kepareng badhe matur, nanging saderenge matur sembah sungkem mugi konjuk, Ndara. Tak tampa. Wong pangestu bae ditamanono ya, Sek. Sangat anggen kula mundi mugi ndadosaken jejimat, Ndara. Oh, jare arep matur kewajiban. Vina tengok. Ora ngono. Anakmu sing paling seneng ki aku tuwa iki lho kok megegen semene gede. Niku suntike cocok, Ndara. Heeh. Nggih. Biyen ora semene kok dadi subuhe kaya ngene ya, Yang ya. Obatnya cocok. Do ngitung Andani bati. kok. Arisan nyuruh bar kok engko nek rampung. Piye pas? Kula, Ndara. Nganti iki mah kowe lali. Jare arep ngaturno kewajibanmu. Perkara liyane kuwi monggo dhisik. Leres, Ndara. Kewajiban para abdi sak menika sampun rampung. Mbok menawi sak wanci-wanci panjenengan badhe ngersakaken menapa kemawon, sedaya sampun sumadya, Ndara. Apa bisa tak percaya kabeh kandhamu? Menawi panjenengan boten percados, monggo kula aturi niti pirsa piyambak. Setunggal pakaryan kemawon boten wonten ingkang kecicir, Ndara. Yen pancen aturmu ki mau bisa tak percaya, ora usah aku dadak iki pirsa yen ya. Nggih. Kanggo Piye diaji? kewajiban sedaya para abdi sak menika sampun. Ya pancen kaya ngono kuwi sing tak suwun. Aja nganti para bocah-bocah kabeh iki lewat kewajiban. Kuwi ana salah siji abdi gawe jiwa sing kena duka iki ya aku lho diajeng rak iya to. Dudukane karo garwane dhewe lan Kanjeng Ibu. Rak kaya ngono to. Menika leres kok Kanggo. Tinawa kula lan panjenengan menika mboten saged nggala wonten sedaya kok. Pancen bener apa sing dadi Kanjeng Kados nanging ngaten Ci Kanggo. Iya, Diaji. Sampun sawetawis dangu. Garwa kula lan panjenengan menika mboten nate rampung wonten ing tanah. wis dadi penggalih diajeng. Duweni garwa padha karo rancine garwa babar pisan lho. Ora mung sesasi rong sasi awake dhewe iki dilirwake. Ora tau disandung babar pisan lho diajeng. Menika leres lho Kanggo. Aku tak takon kelawan kowe ya ya Ndra. Lah menapa, Ndara? Upama ta wong bojomu kuwi lunga ora ana ing sandingmu, mesti wae kowe rayu kapan, kowe kangen to piye? Mestinipun nggih kados ngaten, Ndara. Awit kula ugi anggadhahi garwa. Garwa kula ugi sami saben dinten nyambut damel. Nanging Mboten ora nate eling karo kowe kapanan. to. Nggih, Ora Ndara. ketar sedina sore bali ra eling to karo Cik. keluarga. Beda karo lan garwaku ya diajeng ya. Kados pundi menawi panjenengan, Ndara? Pancen aku iki kedunungan bondo dulu. Oke. Ning babakan tresno saka rumah sawu garwaku anggone tresnane awake dhewe kurang ya diajeng ya. Lah pripun to Kanggo? Menika ra sampun dados kewajibanipun. Kedah netepi kewajiban to Kanggo. Ning aku ya kapang lho diajeng. Mboten namung panjenengan, kula jika kapang sanget kok Kanggo. Kapang kepengin disanding karo garwa sing banget ditresnani. Nggih, kok menawi nembe ngayahi kewajiban, Ndara. Kewajibanipun kandhang.
bubar nyambut gawe ngono. Nggih, nembe ki mau nyambut damel Ndara. Nyambut gawe sing singkut kebelgut. Sih. Yo. Kabeh para abdi padane kepungkuran yo. Oh, menawi ngaten pekaring nggih Ndara. Kono-kono kan ya. Ayo, Nduk. Nuwun sewu niki wau kok padha gendhan. Kula saking wingking miru. Yen panjenengan salah setunggaling garwa mengko wonten ing Majapahit ana tetembungan disandang ning ora tau disandung. Jane niki wau leres napa mboten? Jadi penjanu mireng kanggen kula rasa. Kula niku mereng yen panjenengan sami gegendengan. Panjen menika leres lho Kanjeng Dipati Surawijaya. Sampun pinten bulan meniku garwa kula tansah netepi kewajiban. Mboten ate kondur, saben-saben kondur tindak malih. Nengenaken kewajiban ngiwakaken dumateng ingkang garwa. Nanging nuwun sewu. Panjenipun garwanipun Punggawa Praja menika kados ngaten. Ngiwakake kabutuhan pribadi nanging nengenaken kabutuhan negari. Pancen menika leres kok Kanjeng. Nanging napa mboten wonten wekdal sethithik kangge kula lan kadang kula Kanjeng. Pun toh jenengan boten sah ngangge pawadan maneka warna. Kula piyambak ngraosaken kaya ngopo to rasa tanggung jawabe bab nentremke negara, kebutuhaning negara, saya-saya Kraton Majapahit. Dikemudi dening Sri Prabu Brawijaya, salah satunggaling nayaka praja kudu setya tuhu marang Nalendra. Nanging Kula ngertos. Menika namung sedinten rong dinten sewulan sak wulan. Nanging menika sampun pinten-pinten wulan anggenipun kados ngaten menika. Kula menika wong wadon jikapang dipun sandung kalih kakungipun. mbok menawi dereng rampung anggenipun ngayahi jejiban, Sampun sabi. satemah dereng saged nyandung panjenengan ke Sampun sabula kalih garwa kula lho. kok kula sabila niku mboten niku kula matur napa wontenipun. Nanging nyuwun sewu, Nggih. panjenengan menika kok ngantos rawuh wonten ing Taman Kaputra. Napa wonten wigati Kanjeng? Yektosipun nggih boten wonten wigatos kapara niki wau ngepasi. Ngepasi kados pundi? Kula menika mitranipun garwa panjenengan. Iki kula mangertosi. Mitranipun garwa panjenengan adalah kula kok dipun aturi kampir wonten ing katemungguan. Lah sing kula ndamel pitakoni manah kula. Pripun? Garwa panjenengan kok boten wonten. Haji menika. Mongko kula dipun utus kampir wonten ing katemungguan. Haji menika saben dinanipun jikados ngaten menika lho. Kanjeng Dipati Surawijaya. Haji. Kok padha bisi-bisian enten apa? Ora apa-apa. Uci wonten ing iki tinimbang awake dhewe iki nelongso. Kaya ngono ya, Haji. Kok jenengan malah bisik-bisikan kenapa? Kanjeng Dipati, Nggih. kula tak matur nji, tak bloko mawon. Janipun kula nji isin. Kula niki wong sedhebune garwa kok matur sila kula malancang kados ngaten menika. Oh, boten apa-apa nggih. Kula mangertosi panjenengan menika. Wiwit panjenengan tamu sepindhah ngantos sak menika. Kok piye diajeng aku kok isin lho. Pun bloko seta mawon boten apa-apa mbok menawi kula saged sabiyantu ing mangkenipun. Kula nggadahi rasa tresna dhumateng panjenengan lho Kanjeng Dipati. Panjenengan kekalih tresna kaliyan kula. Inci menika leres Kanjeng. Mboten kula selaki. Wiwit sepisanan kula kepanggih kalih panjenengan, tuwuh raos tresna kula kalih panjenengan lho Kanjeng. Sewu. Kok kula rada bingung lan tumpang suh lan dereng saged nampi perkawis menika.
Ngaten Kanjeng Dipati. Kula niki teng mriki tamu. Kula mangertos payu penjara wonten mriki menika tamu. Panjenengan sampun mireng to raos-raos kula kali sedaya para abdi. Sampun dangu kula menika mboten nate dipun sanding kalih dangu. Kula kepengin ngraosaken lho Kanjeng. Menawi kula mirengaken kok kula welas sanget dhateng panjenengan. Nanging nun sewu. Perkawis menika menawi mangkenipun dipun mangetosi mesti menggung kados pundi. Panjenengan boten sisah kuwatos. Waton kula lan panjenengan menika saged sesingitan. Mesti kemawon garwa kula boten badhe mangertosi kok. Ya Mbak ini mau date kundur. Cik, Ampun kuwatir. Sesingitan pinter-pinter kula lan panjenengan jagi tumindak kula lan panjenengan kados ngaten. Menawi petelo kados ngaten. Nggih. Nggih, nun sewu. Boten dados napa waton panjenengan kalih sak wanci-wanci Gusti Menggung rawuh. Ampun ngawistarani lho. Hanci mesti mawon kados ngaten. lha pripun? Panjenengan tampit katresnan kula? Kesana lados dumateng kula. Nek ora ditampa ya piye? Lah, eman wong enten kalih lho nggih. Ana loro ayu-ayu nek ora ditampa ya keeman. Hanci. Upama tak tampa ya kepiye neh. Oh, ora sah mikir sing kepiye-kepiye. Sing baku panjenengan sampeyan gem katresnan. Oh, Kula nggih sampun kados dangu ngaten. kepengin ngraosaken ingkang Sewu. kados ngaten. Kula niku kalebet Joko Tuka wonten ing Kabupaten Lengker. Kasih Joko. Dereng duweni bojo. Saestu. Jalaran kula tasih betahaken katentreming negari ing Kabupaten Lengker. Isih Joko beja awake dhewe lho. Leres lho Kang Mbok. Nun sewu. Wong kaya ngene kok dadak dibarke lho. Lah tidak eman-eman. Ana pupukan kaya ngene kok dianggurke pirang-pirang sasi ya. Ana wong kaya ngene kok dinggurke ra ya Ora duwe iman piye. padha wae kaya babat alas roban. Jenengan menika. Kanjeng, Heeh, piye? sasampunipun kula cinaket kalih panjenengan, rumaos ayem banget rasane ati kula lho. Kene. Tak ladeni wong loro ya. Iki sing kira-kira sing rengeng-rengeng. Ya panjenengan Eh? to. Aku. Iki Ning suara kula elek piteki. Boten Boten dados dados iki kula piteki. Betul. Panjenengan lenggah mriki kula piteki. Saya suwe kusing tresno dasarayu ora
Ditinggal lunga ngayahi kewajibaning negara. Ning kula nggih ora golek kakung liya.
Upami riyen golek kula nggih mboten ngertos kok. Lho menika kasunyatan. Tetembuhan kula menika nyata. Mboten kula tutup-tutupi. Sakniki kula badhe mitenang wonten desa Penjan. Nggih. Yen nganti bocah loro iki engko konangan sing lanang pripun? Oh, ngoten. Waton panjenengan menika mboten pradul, mboten badhe konangan kok Kanjeng. Mendengan panjenengan menika kendel kemawon. Yen ngantos mangke kedanengan ingkang garwanipun ana tetembungan jagung bakarane. Apa niku? Tanggung perkarane. Sampeyan tanggung Lho kesalahan. nggih. Jebul ngono ya kelakuan. Lho kok main di belakangku. Tengah. Kowe aja Surawijaya. Lho kowe iki tak bantu. Aku kepengin bebantu marang kowe sambung karo Majapahit. Lho kowe tak kon ngaso, tak kon mampir ning Katemenggungan. Lho wekku kok mbok sasak. Guyu kowe. Guyu wis ora rasane. Kowe ya ngono. Pripun Kang Mas? Kowe wedokan capo. Lho kok ngaten? Ampun kepataken dumateng kula. Lah kok ora nyalahke kowe? Yen anggur ki ra terima sesasi rong sasi, tahun-tahun nanti wong wadon mendi sing betah poso. Pripun? Ngono ya. Inji. Nek kowe kudu eling. Pripun Kang Mas? Aku iki tugas negara. Tugas negara nggih tugas negara. Nanging kaya panjenengan mundur, panjenengan ki rakitang sepisan mbok nyandhe karo garwane. Klirik ora gelem ora kebangetan to panjenengan iki. Lah nang ngaten-ngaten iki kok dianggurke. Napa mboten eman? Ampun klepate Kang Garwa, sing lepati iki panjenengan kaya ngiwake karo garwa. Lho. Garwane terus karo lanang liya panjenengan kok nesu. Lho. Napa kok lalo-lalo? Anjen iya. Aji, ya ampun klepate dumateng Kang Garwa. Nek tetep aku ora trimo. Lho iki bojoku dan. Mantu. Kaya ngono wong tuwek keplek. Kok wong tuwek kepek aku iki marang tuamu. Mboten ngajeni Kanjeng iki. Aku marang tuamu. Sampean mara tuwa ning ora kanggo tulon. Kok ora iso ngandani anak-anake. Apa ndek prawan kelakuan yo ngene. Lho kowe kok malah nyalahke aku. Lho kudune ora iso jarwani anakmu. Aku wis kandhani. Ning dheweke ngenahke. Lah kula pirang-pirang taun ora anake disandung karo bojoku. Niku ya bener anakku. Saupama kowe nyandung anakku, mesti ora kedadian golek lanangan liya, wong lanang liya. Ngono. Bener Bu, bener. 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 Lah nek kaya Wong ngono. pawakane ngoten niku yen ora nyandung ning omah, ning kono-kono tetep nyandung wong wadon liya. Nggih, bener. Lho ora bener piye? Kowe kok ora kumel. Gak kumel piye? Kok ora nggo iman blengosem. Lho. Kowe ngarani aku gak kumel. Kowe iki sesembahan ning wenger. Lah kene sembar. Kowe kepengin balelo ing Majapahit. Iya. Aku sing menehi dalan. Iya. Nek ora aku sing rigeno, longko kowe kelakon gawe geger Ning kowe aja Majapahit. ngluputke aku, sing ngluput kuwi kowe. Lah kok iso? Ngerti aku ki wong lanang sing ngrungke bojo kok ampirke ana ing Katemenggungan. Lah ngepasi ngono, bojomu sakloron turu ngepleh-ngepleh. Lho sapa wonge wong lanang? Upamane kono greh aku kucing. Lho ana greh mentes-mentes kok ora tak santap. Kowe iki ora trima kucing. Ning garangan. Wis perkara iki tetep aku ora trima. Sedumuk bathuk senyari bumi. Ya, Cilik dibebengek anake. Gedhe dijawat marang katresnan. padha kelawan. Ditotoi pecahing dada utaing getih. Ngono. Ya. Reh ning aku wis kebacut tresna lawan bojomu sakloro. Aku ndek rasa tanggung jawab. Aku ngarep wis ngandhakake yen ana murinamu, aku tetep wani kelawan. Satriya tenan. Wong lanang sejati. Arya podang jebabah depan lemah. Kena kowe ngukup garwa. Lakon pangucap. Hai.
sing nglimpe aku sing nemiling saka mpu. Upama aku ora dilimpe, aku tak cuwek-cuwek kuandane Surawijaya. Apa aku nyejak karo aku? Mas kados pundi panjenengan nggih garwa kula. Mae panjenengan cilaka kula nderek cilaka. Kowe wis kadung reget. Bantu kok Kang Mas. Kula Saiki aku tak takon. Ping pira nggonmu ngladeni Surawijaya? Sepindah ning wonten tanduke Kang Mas. Pisan Sili wonten tanduke. ana tanduke. Si. Kowe ya ngono. nggih kula nggih namung sepisan kok Kang Mas. Pisan apa pindho? Ping kalih. Loro apa telu? 3. Ping telu apa ping papat? Mboten ketok. Kurang ajar. Kurang ajar. Kurang ajar. Kurang ajar. Ngapura. Laramu ora timbang larane atiku. Kowe tak kukup. Kowe tak tresnani kowe dening nggonku tresno ae batin ning nyatane. Ing buni wani karo aku, wani selingkuh kowe. Wani selingkuh. Kapok, paling kowe kapok. Wong wedok diapunmu, yen isih urip ning siakan sesrawungan, nyepet urip. Anak sampai terus maning ngelarake atine kula. Aku sing jalan ketok aku. Ngapura? Padahal anak. Ngapura pipun? Gampang. Kowe ngucap jan aku. Nek tatune raga kena ditabani nanging yen tatune ati dikowo nganti temeke Pak. Ya aku ngerti aku sepiro yen ngerti sepiro aja atiku yo kini sampe rasa kula menyang karo anak-anak. Koro, kanyatan kelakonan namun tidak selingkuh, ngelati karo Prilly. aku sudah ninggalin kono sekali. Kakeanmu wos, wong tuwek keplek kowe ora. Yen tak nalar tak gagas. Iki tuwing perkara. Bibi ane nglakon pokoke kuwi. Pancen salahku dhewe. Salahku dhewe aku ora
migatekake marang garwaku sak loro. Mula saiki dhewekne wis kianat marang aku. Terus piye? Ya, nanging aku ora bakal kendel. Lan mung meneng wae. Sisan gawe ibarat aku nyabrang jroning Bengkawan. Aku mundur klebus, maju yo tetep klebus. Sisan gawe yen Majapahit tentrem aku ora trima. Mula tak bacotake Majapahit tak eker.